Matur nuwun panjenengan tasih mirsani giaran Yogyakarta. Para pamirsa, kerajinan mujudaken salah setunggaling usaha ingkang dados piyandelipun warga ingkang gegulang ing donyaning UMKM. Salah setunggalipun inggih menika usaha kerajinan saking bahan alami enceng gondok. Kata sumber daya alam ing sakiwa tengen kula lan panjenengan menawi dipun olah kanyoto saged dipun dadosaken minangka kangge jaga ing gesang. Menapa malih bahan alami menika wau ing wekdal sakmenika nembe kathah dipun padosi dening kathah amargi mboten nuwuhaken pencemaran lingkungan. Salah setunggalipun inggih menika tanaman enceng gondok. Kados ingkang kawuningan, pilih bahan baken ingkang dipun ginakaken menika. Mujudaken tanaman ingkang tuwuh ngambang toyo ingkang kadangkala ugi dipun jaraken kemawon boten dipun kemonah. Kamangka menawi dipun olah kanthi sae, bahan baken menika saged dipun damel maneka werni jinis kerajinan ingkang gadhahi bobot ekonomi inggil. Menawi dipun kemonah kanthi gumathok, kanyata enceng gondok saged dipun damel maneka werni cakrik nam-naman kados tomijo, kursi, keranjang, wadah rasukan, tas, topi lan maneka kerajinan sanesipun. Barang ingkang sewau mboten aji menawi dipun rakit kanyoto ajinipun inggil. Ananging gandeng sampun mlebet wonten ing mangsa rendeng, temtu dados tunggaling pepalang menggaing kadang perajin enceng gondok. Jawah mekaten wau ingkang damel kerajinan menika langkung dangu anggenipun garing. Perkawis jamur ingkang nerak kerajinan menika sampun mboten dados pepalang amargi sampun saged dipun awekani. Bahan baken arupi enceng gondok menika dipun datengaken saking Laladan, Jawa Tengah. Hendri Saputra dan Abdul Rohim Asung, Palapuran.